Apa mbak guyu sampean? Nyapa? Ustaz-ustazah ini calon ustaz. Lagi. Kula wedi, Mas. Sekitarnya mbak-mbak cantik. Suruh catet-catet. Nanti ada request bisa loh, Mbak. Monggo Pak Dimin nyaket mriki kali kula joget para. Monggo nyeket lagi monggo. Esok awan neng omah wis ora kasan. Kaluyuran manggoleki sing kayanya. Mobang-mobang pikiran golek-goleki ora krasa. Monggo. Teman yen nganti liya gaya. Reyang-reyang tasawang mencone ngabang. Mriki lho Pak. Kekencangan perintis saka kadangan. Sarmi ngoceh dheweke ngale bencokan. Elo kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku mongke leren ireng tak sawang katon maneh iku bunga aku nyanyi sirane. Monggo Mas Jimmy mriki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Esok awan neng omah wis ora kasan. Kaluyuran manggoleki sing kasayang. Mobang-mobang pikiran golek-goleki ora krasa esok awan nganti wengi. Monggo Pak Didik mriki lho.
Pripun? Niki sing sinoman nggih pareng to Mas joget. Nggih. Lah, Anu nggih. Mas, saking pemuda mriki sing biasane nyanyi ngoten sinten Mas asmane? Mas Sopii. Mas Sopii. Mas Sopii biasane Monggo nyanyi Pak Suyono mriki to Pak Suyono rincangi kula mriki. Ustadz Yabeh. Oh, Oh Ustadz. layak, sarungmu kok tinggal to Mas? Anu. Lah Ustadz ki kudu sarungan bendino. Nggih, Mas PI niki mengke berjanjian mawon nggih. Oh ya, nggih berjanjian. Nggih, bar Pak Kartono terus Mas Sapii lho. Mas PI nggih. Sapii bener Sopii apa Sapii? Sofi. Lah lanang maksud jenenge Sofi. Sopi. Kleru. Oh, ketoke gaene blonjo iki. Oh, Sopi ya. Sopi. Kakan pay letter Mas. Iya. Monggo Pak Kartono, jenengan napa kula? Kula sawah sapa ngandhut. Yasano atiku wis nyamilon. Iya Pak Yuni. Lamun bisa gagah-gagah sliramu. Ayo. Matur sembah Matur nuwun sembah Pak nuwun, Kimi, Mbak. Pak Kartono. Mas Topik matur sembah Boten nuwun. tanduk jenengan Pak. Boten tambah Pak No.